Bu, meneh-maneh ya lek sampean ketemu aku ambek kanca-kancaku sampean ku gak usah nyopo aku. Sampeyan iki ya lapo wingi, mosok disapa ibu iso melengos kaya wong gak kenal ngono. Aku ku lho isin sih, Bu. Sampean lho pacakane kaya ngono, nyopo-nyopo. Kancaku ku lho anake wong soge-soge, Bu. Marunu ngerti kok sampean kok ngene iki ya apa ayo. Gak oleh ngono rek, mosok ibu dhewe gak diakoni. Wong ku apa adanya. Lah apa sing ngurusi kanca iku? Wis pokoke mau Bu, meneh aja lek ketemu aku aja ate nyopo-nyopo aku ya. Kancaku ku anak wong soge-soge kabeh, Bu ya. Lagian lho Bu, sampean iki lho, tahun-tahunan kok ya pancet ae sing melarat. Gak ono perkembangane belas. Iku jenenge sampean iku anak durhaka. Oh ya dilairno digedhekno kaya ngene ibu lho ya soro, anggere ibu ono meneng ta, ibu bendina lho ya kerja nyambut gawe. Wis gedhe mbok iso ngewangi ta enggak disekolahno dikuliahno ya pancet ae tresula. Basih sampean belani kerja keras lho Bu, ibu lho pancet ae yo gak duwe. Pancet ae dhewe kehidupane kebiyen yo ngene melarat terus. Ya sabar, jenenge rezeki ku teko sendokur. Ya dhewe iki intine berusaha. Aja ngono ta. Wis pokoke ya Bu ya, mulai meneh lek sampean ngerti aku mlaku ambek kanca-kancaku aja atik nyopo aku, titik. Walah ya Allah, muga-muga ndang berubah Farida itu.